Jam 12 kurang setengah jam kas al-bakhsu was-su'alu utawi kumbakas mbakas itu secara Jawa nya gak cara Arab. Cara Jawa ini mbakas apa? Was-su'alu lan takon fil harami in dalam masalah haram wal halal in masalah halal. Wes saiki penyeritakno masalah ono hukum halal ono hukum haram. Iklam ngerti o siro. Ngerti o cayo anakku laman sak temenis kabe wong. Kodama ilaika kang maringaken man ilaika marang siroto aman ing panganan. Awa hadiatan uto hadiah. Nek saman dikei wong peparing ruwa panganan utawa pakaian. Awa arot tau to ngarep no sopo siro. Antas tari ing yen to tuku sopo siro. Tuku-tuku mindu aito am. Kenek mindu songoman ya kenek. Aku tata habab. Aku tata hib utawa. Makna penjaluk si roh napa ya. Falaisa ora kena. Iku langka kedua si roh pak antufat. Tis andu yen to meksa-meksa sira meksa-meksa andu sangka mana ca nek sampean ape ngemai wong njaluk wong tukuring oporing wong temenan yo aja meksa-meksa. Wedok-wedok kandhane nek sampean kepengin dadi bojone iko aja maksa-maksa yo. Nek gak gelem ya wis ngono ae. Ndolek maneh. Lanang-lanang temenan. Aja maksa-maksa ren cah wedok dadi bojo sampean. Gak gelem ya ndolek maneh ngono ae kok repot temenan. Gak le maksa-maksa. Watas al lan jaluk siro wataklo ngucap siro hadha mima la atahakok hilau hadha utawi ikilah barang mima setengah sayang barang la atahakok kang ora ngatakno ingsun hilau ing halal ima fala aku ora bakal ngalap ingsun ing ma. Bal upatis andu balik niti niti ingsun andu songoma. Wes yuk kenemen maksudnya podo disik mau. Wes ojo biasa dadi wong sing meksa-meksa nyalah no sak piturute. Walai sawra no laka kedui siro aidon halimane apa antat truk yento ninggal lo siro albaksa yang neliti. Tapi yang ngono jajo kenemenen. Mongso jajah di jaluk calon bujine blas gak takon omah enok endi to kok ya iya ae aja gak apik diteliti apa jeneng nemen-nemen litine mau sampe membingungkan mutlakon hari mutlak bali soalu bali utahe takon lah butahe ora kena ora memindu soal dadi nek cah edok nek sampe dijaluk calon nang
takon sih, omahe pundi, yogane sinten, takon, lah sekolahe ten opo, lho takono. La Buddha mindu, ora kena ora mindu aisoar, fimawaki riba ing dalam piro-piro panggunan-panggunan mamangaken. Samana pelapo penek meragukan takon dise mundak getun nguri waman saur ribah utawi timbule kemamangan, timbule kemamangan binis bati lisohi binmal lawan ditujuk no nisbat no mare wong kang andeni duwe. Iku ayaku nayento ono sopo sohibul mal masyukan. Iku den mamangno diragukan, den mamangno fihi sohibul mal. Apa maneh katik ono wong sing utang ring sampean, tuku sapi ini tak bayari sakulan kas, temen tahan di duit itu jangan-jangan kan di duit. Jadi teliti ya urip no alam dunia itu. Aku makluman terus dan kawarui. Binau indunien kan macem yang penyono. Coba nih sampean, lu nih kayak dinyono tok, wah itu kok di duit. Takok no jelas no, opo-opo iku jelas no, jika salah tompo. Yustanadu ila dilalatin. Yustanadu kang digawe dasar. Opo nau enzunien ila dilalatin maring pituduh, pituduh. Dadi samon kudu nyono. Kedasar oh iki kena dipercaya. Iku hati-hati temenan. Wabin nisbati lil mali dibangsakno. Lil mali maring duit. Ayah tali tainto campur haram apa harame mal, harame duit ya. Bihalali kan halali mal. Sama yang ngono nek kapan urusan duit iki duit haram apa duit halal yang hubungan mek menungso iku kali kene bolak-balik kena perkara gara-gara kurang jelas hubungan duit e wong mau maya kuno ono al haram apa haram aksar kule akeh. Mayakini wujudi satani yakini wujuding haram mau. Omane katek lo agak-agak duit wong mau duit haram. Kau akibatnya saman kena perkara urusan kepolisian. Lah kau apa duit sing gimbar sama dadaan duit oleh nyolong. Fa'idha kana nalikane ono al haram apa haram. Waikutayo haram al akwar kului sidik. Wakta malalan mungkin alayakuna yanta ora ono apa halal apa haram maujudan iku tinemu fil halin dalam saknaliko lam yakun ora ono al aklo pemangan haraman iku haram tapi nek kira-kira ono harame gak sepiro. Wis gak apa-apa aja dijeruk-jerukno. Sakne sapa ta gak campur haram jaman saiki donyane kaya ngene iki. Tapi sing apik cak nek apik hubungan karo wong khususe apik dadi judune walakin tapi asu'alu tae takon. Utae takon ikhtiyatun.
Iku ngati-ngati, sing ngapik ya takon, ngapik hubungan apa-apa, khusus siapa oleh jodoh, wedok itu takon dhisik, pundi daleme, omae, tondi, anake sapa, kaya apa. Wal imtina anduwaroon. Uten jogo. Andu songko. Iku waroun. Sangka soal waroun iku harane wirai ati-ati. Timbangane gak jelas. Wis sing ati-ati. Wis gak usah ya. Tadi gampangane kabeh meneh ana apa-apa dijelasno dhisik aja nganti dadine gak karukan mugo sampean kepucuk. Apa mana zaman saiki kaya ngene iki lakonin donyone. Nah carane kaya apa wa inna mayas al abidin njaluk sapa wong napa ya? Keliru. Takon sapa wong? Apa ini takon sapa wong? Min sahibil yadi sangka kang anduweni kekuasaan, duweni tangan, duweni kekuasaan takon. Kek napa ta critane niki dos pundi? Sing apik kaya ngono ya sama apik hubungan karo wong pirang-pirang. Idza lam yakun nalikane ora ana sapa sahibul yadi. Ana-ana iku mutahaman den curigai. Fa ing kana lamun ana sapa sahibul yadi kemutahaman den curigai. Bi ana sak temene sahibul yadi ku laisa ora ana sapa sahibul yadi. Yadriku ngawerui sahibul yadi. Toriko kasbil halal yang coro-coro ini mergawe halal. Aw bi anau to sak temene sahibul yadi. Iku lasiko taura kena den percaya. Lasiko taura kena den percaya. Fi akhbari ing dalam cerita-ceritane sahibul yadi. Wa amanat lan kepercayaane sahibul yadi. Gimana nek kira-kira sama mengerti wong iku gak kena dipercaya. Ya temen aja takon wong iku nek taun-taun wong iku gak kena dipercaya. Ya aja kerja karo wong iku. Aten ape kerja khususnya rabi jelas no dhisik. Falyas abecek takono sapa? Sapa wong ya min riri maring liyane sahibul yadi nek kira-kira wong iku gak iso di gak ngerti aja ditakoni takon wong liya. Dadi ini sama nabi hubungan apa-apa jelas no dhisik aja sak tepake mara getun ngurine. Takok-takokno ki wetengene ape mondok takon dhisik mondok nok ndi sing cocok. Jangan ketun, lho mondok dadaan, pondoknya gak jelas sekolahane. Abang ijune, engko ketun ngurine, khususnya nampi rabi. Faiza akhbarahu nalikane nyeritani hu ing wong adlun sapa wong adil. Wahidun kang siji. Adlun wahidun. Kopilu nompo siro bueng adlun wahidun. Tapi nek sampeyan dikandani wong adil, oh mondok ning sunan derajat iku sae ngene ya wis to ditampa jare kakean cerita. Mundak nggare ndawak-ndawakno ula. Ula wis dawa, dawa tanpa dawa. Tapi nek siji maneh wae akhbaro menceritani ing wong fasikun sapa nakal. Alima mingkori natin kang ngawruhi sapa wong mingkori natin
hari sangka tondo doro tingkai fasek. Tapi nek sing critane sama wong nakal, wong beling dari gerak-gerike. Lho kok ngene kok ape tak pek bojo. Wong delok gerak-gerike pe katoke nakale kaya ngene. Bagaimana annahu layak dibhai sulah qurudulau fi. Tapi annahu sak temene fasek iku layak dip orang bujui fasek hai sulah qurudu. Sekiranya orang no tujuan. Lau ketui fasek fi ing dalem. Fi ing dalam khobar ya. Tapi senajan sampean mau dikandani wong beling, tapi nek kok tondo-tondo wong beling iki gak mbujuki. Jaza moko wenang kabula pun nampa fasek boleh. Ngene bolak-balik dikandani wong beling. Tapi nyatane dunung iki urusan tuku tanah, urusan apa kene kadang diceritani wong nakal. Tapi kene gelek diceritani wong nakal. Tapi dadaan bener. Tapi delok-delok dhisik durung karuan nek wong nakal nek cerita mesti mbujuki kadang-kadang ya ana sing bener. Dan ngene iki sampean butuh neliti banget nek dadi wong. Soal li annal matlub sak temene Kang Den Supreh iku sikotun nafsi manteping nafsu ni anal matluk sikotun nafsi walufti utai Kang Aweh pitutur huay kutaya mufti kal kolbu ati. Lah takon sapa? Takono atine sampeyan kira-kira cocok apa gak? Fi misli hadzal maudhi'in sepadane iki lah panggonan. Tetep balik rengone akal sampeyan. Walil qalbi. Lan keduwe ati, keduwe akal, kene qalbu kadang manut akal ya, kadang manut ati. Akal manggono utek. Ati manggon menungso manggono dodo, ati manggono dodo menungso manggono jurune ati. Nek maknani kalbu delok-delok dhisik cocoke dimaknani menungso apa cocoke dimaknani akal. Walil kalbi irtifat ila qoroin. Lan kedue ini mana akal pantas iki. Iltifatatun ila qoroin khofiyatin utawi ila qoroin maring tondo-tondo khofiyatin kang samar. Iltifat utawi apa ngawasi jare saiki iltifatane ngawasi ila qoroin maring tondo-tondo khofiyah kang samar. Yang dikukang rupek anda songko koroin mau nuto kunuti apa ngucap napa ngucap kadang-kadang no akal iku sik membingungkan iki kaya apa ya ape tak ucap no ape tak ono nek ngono valya tak amal becik angen-angen no sapa wong angen-angen fihi ing dalem fihi ing dalem apa ya skol buwe kanu diangen-angen sing dawa tepake kaya apa fa idzat ma'anna nalikane tenang alqalbu apa ati kana moko nalih tira sapa ati-ati hatman iku
man wajiban. Iku putusan wajiban kang wajib. Nanti ati wis tenang, wis dihati-hati, nah iku nang praktekno. Dadi bolak-balik mak nyeritane sampean kabeh, ja temenan sing ati-ati. Kaifiyatu khuruji taib minal madzalim al-mariyah. Nanti terus sampai jam setengah rolas pisan. Kaifiyatu khuruji taib te cara-carane metune wong kang tobat. Wong kapok gak ilok jenenge tobat. Minal madzalim sanga penganiayaan, penganiayaan al-mariyah kang bangsa dhuwit. Sampean besok bakal campur karo dhuwit. Nah, akeh banget kesalahan-kesalahan sampean kudu kapok. Kapok iku jari nek dawuhe Kanjeng Nabi sak pira akeh kesalahane disepuro sedoyo. Ataibu minal dzambi kaman la dzambalah jare. Wong sing gelem kapok sanggo sijining dosa padha karo gak nglakoni dosa. Iklam ngerti sira anakku laman sak temenes kabeh wong. Bakang wis kapok sama man wafiatila yang dalam tangane man malun utai bondo muhtalitun kang campur aduk sama nalikane belik mergawe campur halal campur haram wal-wal kedual atau man kepengen tobat carane kaya apa fa'alaihi maka kewajib yang ngatasi man wadifat tawi tugas-tugas fitam yizil haram yang dalam beda no haram wal wa ikhraja gak tau no haram tadi nis kapok itu dihati-hati kaya apa carane diresi'i lah kira-kira apa yang balik no gak iso disedekah no lah tapi tak balik no kaya apa aku bisa nyolong piti wajah. Wah, ini tak balik, no, tak kandani. Wah, aku sudah dilaporkan polisi, ya. Pitik sedekah, no, baik. Ya Allah, kalau sedekah pitik, ganjarannya sampai nonton wajah, nih, kalau gampang, nih, otak. Wawatifatu ukhrolan tugas-tugas kang liyo. Fi masrofil makhrod, yang dalam sasarane, nggon metune. Dadi sasarane aku balikno dhuwit iki kaya apa? Wong dhuwit iki korupsi dhuwit negara. Lah kepengin tobat carane kaya apa? Falian tu becik. Ningalono sapa? Man. Fi main dalam karo-karone. Karo-karone ana wadhifah, wadhifah ya, wadhifah lurumu. Wadifatun sing ngarep karo wadifatun sing nguri. Wadifah loro mau. Wis saiki ditata dhewe gampang lho sakjane ngono mau iso ditata. An-nadharu awal utawi pengawasan kang pertama, penyelidikan pertama iku fi kaifiyati tamyiz ing dalam cara-carane bedakno. Wal ikhrot lan ngetokno saman besok nek kapan wis sugih donya brana temenan kudu diseleksi duwike sampean aja nganti kecampuran duwit-duwit haram kudu sampean tokno carane macem-macem cara mantaba manute sampean yang tobat tapi ketobat soman wong sing kapok gak ilok. Padahal wafiatnya dalam tangannya man mau tay barang, buat tay mah haram meniku haram. Lah koyo opo, dadi camat. Lah dadi anak dunyane hasil korupsi. Maklumul ain kang kinawuruan kahanane. Korupsi niki lho dadi sapi telu nah. Minuhes bin songo gasap, wae kancane dipek. Awati atau titipan gak dibalik no awiru toriane gasap fa'amru te urusane man iku sahlun gampang
Nek kapane ngono jelas ya gampang karek noto aja sampe mati sik ono haram sing durung diselesaikan ndak dadi masalah no akhirate. Fa'alai wajib ing atase man tamyizul haram tembedak-bedakno kang haram. Iki sing haram, iki sing halal. Sing haram ki simpenan. Sing haram lah iki. Wa ing kana multabisan lamun ono. Apa mal ya. Multabisan niku campur aduk. Muhtaliton padha panane campur. Kayak itak ya, ini ada podo mak tak itak, tak berarti tamis podo. Lah ini duit sing halal, sing haram campur aduk gak karuan. Lah koyo apa carane tobat? Bisuk nalikane sawan rumah tangga. Fa imma yakuna ana kalane ento ana. Apa ma iku min dawatil amsal? Anduweni sepadan-sepadane. Wah, aku mbujuki biyen rupa sapi. Aku mbujuki tanggaku rupa wedhus. Kal hububi kaya pira-pira wiji. Wanukut wal andan. Lan mas perak nukdun. Mas perak wal andan. Lan pira-pira duhnun lengo kemana. Anik barang-barang yang mau campur aduk gak karuan, ono jagung campur kacang campur iko, sing hasilnya korupsi, hasilnya nyolong, apa yang balik none kaya opo? Awi aku untuk ono poma kufi ayane dalam kahanan mutama yaza kang den bedak-bedak no. Kadur kaya piro-piro omah. Wasiap lampiro-piro pakaian, contohnya kakean saja ni gampang ya. Wis pokoknya ni iso bisu ni sama rumah tangga, ni duit-duit semrawut gak kara supaya selamat no akhirate. Do soalnya opo to cah biasa ni duit haram iku. Ni sama simpen anak turun sama kena perkoro. Gak iso dadi wong. Fa ing kana moko lamun ana apa ma ku fil mutama silat ing dalem barang kang ana padane wae ya serupa barang kang ana padane barang sing serupa au kana utawa ana masaian iku sumrambah fil mali ing dalem dhuwit kuli sekabeh mal kakean conto ya. Kaman kaya wong iktasaba kang mergawe man almala ing dhuwit. Biti jaroten kelawan dagangan kanthi ben kang goro. Fi ba'di andal setengah tijaro. Wa kaman kaya wong hosoba kang gasap soman. Dunan ing lengo. Wakola telan nyampur mandu ing duhnan biduh ni nafsi kelawan lengane awak dewi neman. Wafa'ala dalika fil hubub. Lan agawi sopo man dalika emang kono mengkono kelakuan nubiyo. Fil hubub in dalam piro-piro wiji, awidaroh atau piro-piro dirham. Wadana pira-pira dinar, cara kono cah, kene gak ono dirham dinar, cara biyen ono. Wis pokoke diseleksi kabeh nalikane sampe pengen selamat bisane kapan dadi wong. Donya brono saman sing campur aduk gak karukan diseleksi, dikira-kira. Nanggo diselesaikan liwat macem-macem cara. Fa ing kana moko lamun ono apa maiku maklumut Qadar iku maklum al qadar dikawruhi kira-kirane oh kira-kira sing barangku sing hasil korupsi iki wah 50 juta umpamane bagaimana mislo ayya lam
upamane ento ngawuri sapa wong anak kondroni nisab sak temeni kira-kirane separo min jumlah timali songo kumpulane bondone wong haram niku haram falai moko kewajib ing ngatasi wong tamyizni syutawi bedak-bedakno separo mang wis ngudi kira-kira besok ni sampean wis dadi wong sing kira-kira donya brono sampean sing haram iku pirang persen iku dipilah-pilah nek ana wong sing duwe dibalekno gak duwe disedekahno iku carane paling gampang kaya ngono mau sasarane sedekah wah masjid langgar madrasah pirang-pirang wa in uskila falahu tariqani wa in uskila lamun den bingungaken apa mah muskilno bingung falahu moko duwe matorikane cara loro tapi nek gak jelas kaya apa lho campur aduk gak karuan dadi sawah dadi tegal sing hasilnya nyolong hasilnya korupsi sing ngendi bingungi anik ngono ada dua cara sisi Allah itu ngalah bil yakin kelawan mantepi mantepi sampean sing duit haram itu pirang persen mantepi oh mantepi kira-kira dunia ku sing haram ini rong puluh persen ya rong puluh persen itu ngudi tokno wal ukhra tekang liya iku al ahdu ngalap bihori bin nadur kelawan kuating bihori bin dun kelawan kuating penyono nah ini gak jelas ya itu penyono sama ini kira-kira piro duit sama sing hasilnya haram mau dihati-hati wal waro utai wong kang hati-hati kufitori gil ula ing dalem cara kang kawitan dikira-kira sak piroe donya brono ku sing hasilnya haram iki harus tak pilah-pilah falayastab kia ilal qadr alladhi yatayakun aja nganti ngarekno ngarek-ngarek sapa wong qadr kejaba kira-kira Allah dia taekon kang yakin sapa wong annahu sak temene ma ku halalun halal sampai sampean yakin lho sing halal iku sakmene. Lah ngene iki sing kudu ati-ati kabeh soal iki bape bab hakikat cap bab jeroan dadi sampean tata dhewe sampai yakin nek duit sampean kabeh donya sampean kabeh teko halal. Mas Alatun jam setengah rolas esok mana setengah rolas prei terus jam setengah siji mulai lagi sampai jam setengah telu ini gak ngono gak atam sak menake awe diwaca banter-banter ya sampean ketinggalan jaman diwaca lan-lan gak mari-mari wis ala-ala mbek belajar maknane maknane dititeni suwe-suwe engko iso dhewe wis saiki cukup saiki ke pembukaane engko jam setengah siji turu wae saiki pagi gak apa-apa ditoto yo sing gede-gede aja sampe ana bocah sing gak sahur lho sing gak sahur luwe apik sing gede-gede gak apa-apa sing cilik-cilik kudu sahur kabeh bocah anyar kudu didhisikno khususe wedok-wedok sing gede-gede dikarekno wis ngombe karek metek banyu wis apik karek ngombe sak pegeli tapi nek sahur ditoto lanange wedoke mulai sahur pertama kali dah cukup sian saja kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.